Ya. Golek mapen sor jambu. Nang budal lo. Nang wani budal lo. Ning kene lho. Nang budal lo. He. Nang rono, apa tak buntuti dalane? Ning kene lho. Nang, Ngapa ta? nang. Pertama sandaku. Nang ape budal sor jambu kono. Poket mang turut kebunan ae panggan. Apa golek apa dadi manusia purbane? Hah? Tenan yo. Lek tak tawani mangan, mau mangan. Mangan onamu dhewe kono mulih yo. Ning Tak kene lho. adane sakeh. Aja, ning kene. Tak adane sakeh. Ning kene sik lho. Tak adane sakeh lanu. Ning kene. Ya, tak adane sakeh. He. Tak adane sakeh lanu saiki. Aja. Lek ngene. He. Ndang ape tak buntuti dalane ndang mlayu rono. Ning kene sik Tak aku. usungane. Apa matu? Mangan sik lho. Nek ramana tapi aku. Ndang rono, lek rono. Lho ta. Ndang lek rono. Ndang. Mangan cek, aku mangan piye iki? Alah, mengako nawani bolak-balik ramok anggapno e. Nek domongi apa ora iki? Ditawani mangan ket mang bengok-bengok malahan. Malah sampai sor jambu ndang kono lho. Udah lho tak olehi. Ndak apa budal sor jambu. Aku ket mang nawani panganan ramok enggep. Malah bengok-bengok ae. Karepe piye ta jane? Tak openi apik tak wae panganan. Awakmu ki nek ra penake ndek ngene. Gak turut kene. Awane adem ira apa ora iki? Lho. Lek ra nek domongi mulih ngono Bu Paisah. Ning kene. Ngono Bu Paisah lah. Ning kene sik, piye iki? Tak oleh ngono Bu Paisah. Ora usah. Ngono Bu Paisah. Enggak sanggup aku lek ngene iki. Ning kene. Enggak sanggup aku. Ning kene lho. Nek kaya ngene mau atur kaya ngene iki wis enggak sanggup aku ya. Wong ape tak jikokne sego. Malah mlayu rono. Nang lek mlayu rono ora apa-apa. Bar kita kanunane tak usungane karo Rizky. Aja. Heeh. Tak usungane karo Rizky. Mangan piye iki? Mangan piye iki maksudmu piye? Ning kene. Tak openi apik-apik lho. Apik tak wae sego. Bengok-bengok. Bar turut kebunan ngono kuwi. Lek ora aku bengok-bengok ngomong apik tak ada isak no ora balik ya, Mang. Tak ada isak tenan iki iki. Lah anu tak gawenane ngono Bu Paisah kabeh sandangamu. Ning kene. Mangan cek piye iki? Ya. Nyapa ndeleng-ndeleng dhewe? Baru kok kebunan, Mbak. Baru kok kebun, Mbak. Pindah kebunan kono, Mbak. Mbok aja ngono, tak openi apik-apik tak wae sego lho arepe. Lek wis tak wae sego gak gelem mangan ngono Bu Paisah ae. Nang kene. Mangan ngono Bu Paisah mulih ngono Bu Paisah ae. Mangan iki. Mulih ngono Bu Paisah ae. Mangan cek.